yatawaffal anfusa hina mautiha. Wong niku akan selalu mateni menungso sapa wae kada waktu-waktunya. Kina mautiha pada waktu mati. Walati lam tamut fi manamiha. Wong sing durung wae mati ya dipateni karo pengiran kapan? Ketika waktu turu. Fi manamiha. Fayum sikul lati kodo alaihal maut. Wong turu niku lek sing wis waktune mati niku roe karo Gusti Allah ditahan. Akhire dijarno wae kayane suple jantunge entek pisan. Kaobak kok entek berarti mati sak terusé. Walati lam tamut bimar payum sikul lati kodo alai al maut wayur silul ukhra ila ajalim musamma. Sing wis wayahe mati diculno, sing durung wayahe mati diculno sampai kapan? Sampai masa uji berlaku. Mbok kapan buawan hubungi pasti akan dicukup. Niki wong mati. Ketika waktu mati niki dalam alamul arwah, kembali ke alamul arwah kaya wong turu, niku gak podo karo sing panjenengan lihat dengan alam dunia. Ketok ikan alam tadi sama soal alam dunia dae, yo panggah jengking, panggah turu, panggah kayak motor bosok. Kayak gini wong turu ni kau panjenengan dah dengar soal alam dunia, mungkin alam arwah. Beliau ni kau yo kentut, yo senggar senggur, kadang karung lindur. Lek di alam dunia wadai nang kasur yo penak, lepas nang berseran yo ngesakno. Tapi di dalam alam arwahnya berbeda. Mulanya kadang-kadang waktu turu nang lapangan ku deh. Napa? Wah ku dicekel gerandong ora iso obah. Padahal nang turu nang lapangan. Anak turu nang 2 meter, 1 meter penak nang dhuwur kursi. Ha, digugah nangis. Napa? Ganggu ya. Iki memang lagi asik karo widodari dari turun dari taksi. Awak ini ku iso nang suwarga. Iso dolan nang Mekah. Iso dolan nang Madinah, iso ketemu karo bolo-bolo biyen kabeh. Iso ketemu karo bae, iso ketemu karo mboki karena satu alam. Niki rohnya diambil dari Gusti Allah dibalekno nang alamul arwah, niku saged dadi siji kabeh. Masyaallah. Mulane kula lan panjenengan niku iso ketemu karo sinten karo wong turu biasae. Ya, wong mati niku iso ketemu karo wong iso ketemu karo wong mati niku dak turu. Makanya ketika jenengan ngaji di Salatul Qusairiyah ngoten nika niki Abu Hanifah diimpekno ngene, Wali Junaid diimpekno karo para aliyah ngene. Terus iki diimpekno ngene. Lha mergo apa? Iso ning wasna bagi kita nek iso masuk di dalam alamur arwah niku kepanggih. Kepanggih. Masyaallah. Nah, cuma setelahnya kepanggil niku biasanipun napa namine tentang masalah jarak dan tidak niku kelakuane. Biasai al armas jundun mujanadah pamata arafa iktarafa lek tau kenal niku iso dadi siji. Tapi lek gak kenal niku tanah karo. Gak kumpul gak kumpul. Mulane ana wong kok gak kenal, gak tau ahli ibadah. Kumpul karo ibadah mboten saged. Es, kamu tinggal di waktu takziah. Niko sing biasa ibadah kumpul karo ngali ibadah. Sing biasa adu PT ya kumpul karo ngali PT. Wong sing tukang bisnis ya kumpul karo ngali bisnis. Gak iso kumpul. Karena alawah judul mujanab. Mujanada. Karena niku cara berbuat baik kepada orang yang sudah mati itu bukan kuburannya dibangun mboten kaya gunani. Dibangun karo gak dibangun padha kaya gunani. Dan itu kerusakan dunia tak. Dunia enggak bisa tembus karena dia bukan di alam dun. Dan ini enggak ngerti orang itu enggak alam akhirat, alam anu alam arwah. Nah berarti sagete dibalik aku kulolan panjenengan nulungi dateng wong mati ngelobi jaluk nongapuro. Niku Kanjeng Nabi dipun tanggeti kali sahabat saking rajul mimbani Salamah Kanjeng Nabi ditekoki. Ya Rasul inna abawaya kot mata bapak kula pun mati. Terus piye? Hal bagi ala nasehun nabi lebih mimpak di maltima. Napa kula sakit berbuat baik kepada ayah dan ibu yang sudah mati. Anjir Nabi Daud na'am salah satu asya'ah. Iso dengan telu.
addu'a lakuma wa istighfar lakuma dunah nasbura. Dongakno terus. Panjenengan dongakno wong tuane waktu sudah mati, ini saged nusuli atas keberanian kula, atas napa niku ora taat kita nggih wong tua pada waktu seur seurip. Nggih. Nomor loro wa infadhu ahlima. Cita-citane wong tua jek diganggu, terusno. Terusno, mbuh niku wasiat, mbuh niku wakofan, mbuh niku pakumulno, terusaken. Aja sampe dirus, dirusak. Gemane durung disertifikatno akhire didol, aja sampe. Aja sampe. Nggih, wa infadhu ahli warisane aja gawe rebut. Yakin wong tua gak seneng nek panjenengan ketok kaya ngoten. Niki lek panjenengan ngrusak katon kaya ngoten, wani nang wong tua, gak berbuat baik nang wong tua. Nomor 3 wasilatul rahim alati latusol ba ikramu asika ima wasilatul rahim alati latusol wila bima. Sampan sambung sanak rakete mbok kancane sing sambunge niku karo wong tua. Dulur-dulur sing hubungane karo wong tua sampean sambung, wong sing diapi karo wong tua sampean sambung maneh. Aku niate bagus nang wong tuwa senajan panjenengan pawegel nang tiyang niku, tapi wis iki karena demi wong tuwa tak wenehi. Demi wong tuwa tak wenehi. Niki mulane niku Kanjeng Nabi dawuhaken tiga hal yang bisa menyelamatkan kita. Salah satu mujizat al-adlu indal ghadab wa ridho. Sampan tetap berbuat adil walaupun pawegel misalnya. Karena apa? Jo wong tuaku apik karo dhek tak gaeki. Senajan hatiku mrongkol, ngoten lho. Tetep adil. Seneng yo adil. Jadi al adlu indal ghadab meluru al qasdu bil ghina wal fiqhi wal ghina. Wong ojo terlalu sugih tapi ojo terlalu melar. Terlalu sugih niku bahaya, terlalu marat yo. Penak seteng-seteng kaya ngene iki lho. Wal qasdu bil fiqhi wal ghina. Nomor 3 al khasyatu bisri wal alami wedya nang pangeran di mana saja kamu berada. Niki sing dalam rangka untuk infadu ahdihima terus bareng silaturahim sambungan tiang-tiang sing sing dadi akrabe bapak e panjenengan dadi akrabe wong tua e panjenengan. Alhamdulillah beliau niki ahli toreko biyen melok solo anake yo terus gelem melok. Niki termasuk golongan infadu ahdihima terus gelem campur karo wong-wong sing biasa iku wong tuane biyen kampung, campur ya masuk dalam silaturahim alati latusalu ila bihima. Niki mawon sing saged dalam atur para hadirin hadirat ingkang kawula hormati. Niki wau diomongi keri nggih ora apa-apa nggih kula singgung nang sekti mawon tapi kan dipun. Niki nek kula kangen ngomong nuwun sewu iki gak kena batese. Bukan ngobrolnya itu gak batasi, tapi ngesahkan panjenengan mengko akhirnya malah luhuri kahiran. Krono wis kesel. Sampun iku niki mawon sing saged dalam matur. Santen piyo klopo cekak semanten piyo berkawulo. Ketuk dirpiyo ketuk tero sing dodol sepamu sepuluh. Kulau pipi mulai kancam menawi.